L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Pemerintah Suriname wis netep akhir kane pom ono intino kemis tanggal 5 Mei wiwit jam 00. Rekane online sing anyar saiki SRD rolikur pitung ece sak sen sak liter iku mundak karo sak SRD pitung ece 6 sen rekane lengo diesel panggo SRD 19 volong ece pitung sen sak liter rekane lengo super online mundak karo 4 sen saiki rekane SRD 6 telung ece sak sen. Undaan iki bab sasi kepungkur rekane lengo internasional sing kepangeten iki songko perangan antarane Rusland lan Ukraina sing ora uwis-uwis. Ona dina Rebo tanggal 4 Mei tahun 2022, Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki ono ing internasional ledah van de brandweer duweni pertemuan karo pemimpin bondsbestuur Korps Brandweer Suriname ono ing kabinet presiden. Rombongan songko pamerintah sing dipimpin karo Bapak Presiden lan pemimpin korps lan bondsbestuur duweni pertemuan kanggo kesalahan kaya dene nyuda lan masrahake multifunctional centrum ono ing Munggo, Montor Brandweer lan renovasi kasernes. Karo upacara tapak tangan kontrak lan launch expression of interest ono tanggal 4 Mei tahun 2022 ono ing konferensi sal Kementerian Openbare Werken wis padha duweni perjanjian kanggo bangun ake kretek songko Suriname menyang Guyana. Menteri Openbare Werken Riyad Nur Mohamed songko Suriname lan songko Guyana Juan Edgehill wis napai tangan kanggo proyek sing paling gede iki. Launch iki kanggo miwiti nyiap ake kanggo bangun pengusahaan songko Trinidad VSP Caribbean Limited sing duweni tanggung jawabe kanggo pasinaon pambuka lan ontwerp sauntoro. L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.